Hasil parutan kelapaku kayak gini lur. Halo lur, ketemu maning karo bocah ki sing ala metetak. Ki nyong ceritane ki age marut kelapa ki garep nggo ngampasi getuk kayaknya gue lah. Getuk sing gawe kayak wingi lah. Oke. Kayak proses kayak gini lah ya. Oh, parutan iki tok dasari baskom lah ya, baskom apa kayak stainless pokoknya lah. Ini sikile munggah ya, sikile munggah ngarep penak kayak gue. Ah, keneng lanang-lanang dari tukang marut kang ayo. Iya wong lanang ya kudu serba bisa, kudu marut ya bisa, ayo gue. Ki nyong ceritane ki mbiyen ki tahu marut budin, marut lemah iki. Rahi betak parut ya gue nyong. Ya, singkat-singkat cerita ki wis rampungan ya lur ulisane ya. Oke.